Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat Wonogiri. Selamat berjumpa lagi dengan vlognya channel Ploso Wonogiri. Di pagi hari ini kita mau ada kegiatan gotong royong, yaitu menurunkan genteng rumah. Oke, yuk langsung saja kita menuju ke lokasinya di rumahnya Mas Selamat. Nah, ini tadi saya lewat nerabas. Belanja tadi. Terus rumahnya Mas Fendi. Ini rumah kakeknya. Oh, kebetun. Jeung sabatan mboten? Toplok. Dalam? Oh. Oh. Nggih, nek kintene mboten anu nggih, mboten napa-napa. Oh, nggih. Kalau tak mriku mawon. Lek Sarmi. Lek Sarmi. Nah, ini kawul untuk pakan sapi. Damen teles, damen garing. Sekolah. Alhamdulillah ya, sudah hampir semuanya. Tuh, rumah warga itu udah banyak yang dapat bedah rumah. Sebagian karena kayunya itu apa itu? Karena kayunya itu sebagian banyak yang rusak, banyak kan diganti dengan rumah bangunan modelnya. Nah, sebagian kecil yang masih bertahan dengan model limasan. Ya, dindingnya saja yang diganti dengan batako.
graji barang. Apa langsung tiga ganti reng usuk ta? Ganti kabeh lho. Reng usuke peteke ora iso. Selamat lunga. Selamat tebar ngene untunge oleh kae. Tuh. Semangat. Mbah RT. Aku ngomongin bongkar gendeng ngono aku ora nggo apa-apa. Pawon to? Kandang ya pawon. Pawone ya. Lah batin ku nek omah ngarep iki wis bangunan. Nah, ini rumahnya Mbah Wagi atau Mas Slamet. Kambile sik dibruncah ngono. Tinggal ke ibu nak garing-garing. Ada sing ora ngerti sing tangkalan yo mawon isi bakul sapi ya dadi wedhus lore minggu sing ngomong tangkalan bola ku ora ana komentane ngono. Jangan sih lho ora mare. Yo kuwi lho kretek kuwi lho. Diam jumak kuwi. Iya cuma sing isor dhewe ya kuwi. Mbah, kuwi Mbah. Ngene ya. Karek, Pak. Oh, metek kabeh iso teng. Kira edus itu rek. Sing ditekoni Mbah Saiman. Tak iki tak percaya nek gede kuwi yo belas cilik kae. Belas cilik aku. Bukan begitu sungguhan. Kewitan ya, kewitan kayak gini muka, kewitan nendang. Ya, guys, belum. Panas kok. Yo wedange ra guys, balik sematan. Kowe agek teko sarapan-sarapan. Wedang-wedange sik nendang kae. Yo, kae teko kenang. Wedange lho. Kowe udah munggah. Kowe wedange. Yo makan ae. Sarapan mateng belum? Mereka sarapan pisane kayaknya. Lah iya apa wedange metu ya. Sarapan gede dhuwur ku lho. Gede lho. Nah, yo ada gede. Sarapane kon ngusungi ngono lho bocah ku lho. Heh? Sarapane kon ngusungi. Apa? Tiduk. Iya ora tiduk do tak saiki lho. Misale bisa leren kok. Tiduk. Iya. Munggah Kita kene anu krake dhewe. engko regep. Kasih iki popong rong manggo apa-apa. Oh, tangan nih. Ngambek tak omongi. Omongan. Kambak ora nggowo. Tengwe dulu tengwe. Urung. Lha pra urung lho, urung ta, Dek? Lah kok urung gawa? Sang bakar kok dhewe iku apa? Ndang Kebon saloke mah. Ata ngeliling bar sarapan karang nempakne. Iki Joko ki lho, Mbak. Lha demire dumadi ndi kare urung enak iki? Apa urung tangi? Masa urung tangi. Piye ta kabeh iki? Sapa? Anu si demire nek dumadi. Jumirene wis metu karo mbok engke kok. Mboke macul neng ngarepan. Mbok matur ngarepan. Oh, berarti semulih berarti. Engke metu kan mbok ya. Lah gopren barang iki lho wonge nyang pasar wis mulih barang. Gopren nyirami sayur nek aku nyirami sayur kok. Ndang bener nyama wis duk nek lho. Lah abah lho. Mangkat buat ibu mangkat ora panas melaran. Lah iya. Ndang
Gue selak lalar ya. Kimin. Gua hitam gini. Nah, ayo, beneran yo, Mikir tenang ya rasa ijo sarapan minggu. Luar kirul. Nah, ini kancane. Saldo pokoke. Kopi ini lho. Ora seger ora sarapan. Masa ora seger ora sarapan karo bojone. Iki robal lho, Dong. Jenengmu pahit. Oh iya. Kene pahitan, Pak. Kopi pahit. Iya. Oh, berjamu. Kopi pahit ge. Semanten anyar wis ora sarapan lho. Ani piye, Pak? Iya lho, ora pahitan ngene iki. Ora tenane pahitan kok. Andone bak lek apa? Ke rumah. Tiru segone ruden. Kene sing kari ya gen. Ya warek kono lho, Rul. Enak anu ban kuwi. Ini kok wirang ya? Nganten anyar piye kabar iki? Piye Tan? Tan? Ini rumah pawon yang mau dibongkar. Sepertinya mau ganti reng usuk. Tong salak kidul tong. Muka kok, Joko muka. Tegel-tegel lah kaya ngene yo. Ka. Pen. Salah kuae lho. Sik anyar. Kawe ngono kuwi. Ayo piye mana-mana kan teko kono aku. Nggih, iki leh ngelo kejeron iki. Leh ngelo kejeron. Kemunggahan. Lanjut rumah kandang. Kandang Putra iki ta? Rumah dapur wis gentenge wis rampung. Iki ngubrah-ubrah kandang. Kudu kandang bubrah. Golek pesugihan sik. Hancurkan.
Ini sudah lapuk. Kandangnya ini. Untung lo kidun. Bingung. Ya kok kemana ndelingi soran ngono iki nek petorane dhuwur nek yo ati tuku. Pas merenges sono ya to. Sing galane sing payu dempeng kan mesti. Ngono kuwi yo. Iki ana kok sing rasane mending jarang enek. Ore. Kalau ibu itu sogokan nek atau tak nungune pas di sana ya. Anu sik waras kok kayu anune akune. Alhamdulillah pawone wis rampung kari kandang. Alhamdulillah selesai. Yo selamat Gugan. Segede loro ngene motor. Segede loro. Ini anune kok. Ini teh 7 kilo. Spesial to. Sekalian dibikin cor ini tiang kandang. Awane wis meh dadi. Nyapa wong wis payu ae lho dadak isin-isin bareng.
madang. Iya, kan madang arek air Madang, madang. Modal ngusungnya namanya maeta kan madang. Ngusungnya dadak. Turah wingko. Ada men turah wingko. Tung, tinggal sih tung. 4 Oh, wesine sing kok anune. Kayak mun jibok kok ya. Ayo madang sih iki kon madang. Madang sih, madang sih. bangun kan atau? Masih madang sih. Nanti mana tuh? Waktunya istirahat madang siang, madang awan. Oke sobat Wonogiri, sampai di sini dulu vlog saya kali ini. Terima kasih untuk sobat Wonogiri yang sudah menyaksikan. Dan jangan lupa untuk terus dukung channel Bos Wonogiri dengan like, share, komen, dan juga subscribe. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.